Denis Renggolo Wati yang bakti duten. Sembah nuwun wong ayu awan iki sing rambut nyeng kuyung kanca-kanca De Pradanas. De Pradanas saking wengkon Palur. Mas Diki. Ya, Mas Diki. Bose Pak Cicik ninga. Ya, iki Mas Suwat. Wonten ing wengkon Tambas lumantar Cici Ananta. Bu Ahu ewu saiki dek iki mendunia. Andak. Pak suwene anu ki lho, lagu-lagu lawas in meneh ki lho. Jenenge Cici wis kawentar-wentar ning ngendi. Andak, ya. Jeng. Masih mambu nih kono kene. Mambu nih Jeng. Awan iki De Pradanas komplit. Penyanyi ini telu. Sing gede ya kegedean, sing cilik kecilian. Di komplit cici kan golek penyanyi ngono iki kok Mas. Dek ngejak aku ra mergo apike. Iya, mergane apa? Mesak. Mesake. Ina, untuk salam tujuh sagung baru lagi. Jeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang kak kembaro raus kalian. Sugeng pepanggihan kalian kula sak grombolan. Dari ini kau nunggu foto. Sugeng pepanggihan ya Mas. Langkung-langkung keluarga ingkang saking Gondang Rejo. Nggih Bu nggih. Sekarang ini Bu. Pepanggihan. Oh Gondang Rejo menika. Biasanya Gondang Rejo. Jih langsung kemauan Mas Joko menopo. Monggo aku sumarah selirane apa kang kepareng kapur. Udang temanten berdua semoga menjadi keluarga yang sakinah. Mawadah warohmah fi dunia wal akhirat. Dan pikantuk momongan. Amin, amin. Ini kita iya mantan yang ayu nih Mas. Masya Allah. Riasi kau ngendi to iki Mas? Sikong dunia. Pun di? Kau ngomah. Kok ngomah yang ngerti. Jos. Mbak Junita yang ngerti. Karanganyar. Pun di? Kayak pun di bu? Pun di bu? Lah. Lah sing diompak penani alamate kok ya. Ora iya. Riase jos. Pokoke selamat nggih. Sukses ya, Bu. Diatur kesik lelagon iki larase apa? 6 sik Kang Mas. Suwe ra ketemu kanca boyo lali ya Allah. Piye kabarmu, Kak? Sehat, semangat ya. Nadyan kali ngono gunung wong tresno gunung tetep bakal digoleki. Tetep bakal digoleki, bakal ketemu. Mestine. Nyabrang ombak segoro. Mesti sang pujaan hati. Nah, nah iya mengono ta? Iya bener.
Monika sawahan Boyolali ye. Mengubah yang cantik menjadi lebih cantik. Ya, betul. Mengubah yang momret menjadi cantik. Momret. Buat cantik tidak harus langsing, gendut pun bisa imut. Nah, iya ta, Bu? Niki gedeane mboten utuh kok, Bu. Yuh, jan. Ha iya. 11 12. Ha iya. Oh nggih. Bote labuh tresno anggayo ra sose rekoso yang suara. Buka sisi wis biater ya. Buka rolas gitu. Oke men ya. Lali kok. Lahir. Buka kok rolas ini ngobloh-obloh. Sih. Dawahipun panggodane katresnan kan. Aja. Monggo dipun aturake wong ayu. Biyen aku rakoskan. Iki neng kis moyo sopo neng geladak. Rencana loro barang. Rencana loro teko kene. Ayo teko kene iki syutinge wis tekan endi-endi dadi aja sepelah. Lah mulo. Kaya iya wis ajar. Endah kung suaranipun nggih Bu nggih. Apa suarane apik ya enek empere. Wong tandone angin akeh ya. Tandone angine ora wong ban wong enek klepe no. Oh enek. Kayak ngerti nggone? Eh? Klepe ngerti? Roh aku ndek ngisor. Carane ngetes piye? Carane ngetes piye? Gampang no. Piye? Lebokke waskom. Terus. Wah, ngene plekutuk plekutuk ha iki klep. Plekutuk dok kene. Yo. Ya. Tas I'm
motor abur yang dulur seliwar, seliwar, nah, seliwar. Kowe ngerti apa sebabnya? Ngapa? Bingung golek tempatnya parkir gak diusung rene. Lagi. Oh lah, ini nah. Masa ini benar pertandaannya bocah pinter. Oh lah iya. Langsung bu, oke. Iya. Monggo. Tak semenara. Dan yang katresnan Purno Katur seserangan di Mas Ayu Denis. Gelarik budaya sini keksawa tawai semuanya nih mongso dukap kumap.